tiang boro makaryo wonten kutho kangge nyekapi kula warga kangen anak bojo ingkang wonten desa kepengin kumpul kalih kanca-kanca roting kuda ampun wangsul mudik ting desa mangke di karantina 14 dino cupados bekas suara sedoyo menawi kisah sumangga ngagem masker supados kalih saking corona angker sumangga sami njagi diri pribadi supados kalih ing pageblug puniki kita sedaya monggo nunggil kaso irnakno pageblug corona lebaran menika wonten parang lan griya jagi kasarasaning kulawarga